matur nuwun wilujeng niskala genduk niken wis ngaturake setya tuhu ya Mak. Ya dikutang-kudang sok yen Mbak Niken ketemu jodoh entuk priya sing bener-bener setya tuhu karo panjenengane. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Ing atase mangkate ya pancen saka sinden jaman isih cilik sik TK mbiyen senengane ya nyinden mula bareng kon nyinden karo lenggah ngangge gelungan sing luwese kaya ngono, sandangan sing kewese kaya ngono, ya tetep mrabu malah ketok wibawa. Ha iya, aurane ketok. Padha karo Mbak Tuti. Mbak Tuti ya aurane metalik. Ha iya. Mbah nuwun, sembah nuwun ing tanpa upami. Ya. Arep ngaturake sapa? Ya. Nggo nggih gemeni wektu wong dasare iki jam 12 nduk mau lakone ngarepe dawa bae. Nggih to. Iki anggitanipun Mbah Sukron Suwanda. Lampanipun Wahyu Kamulyan utawi Pandhawa Sesuci. Wah iya, kaya ngono kuwi. Penuh dengan intrik-intrik sok-sok malah kaya sinetron, ora tahu to wayang critakne kakange nyenengi karo adine dhewe bar kuwi dicolong terus disandra ngangge pedang ngono iki eneke lak ning film. Ya, kaya ngono kuwi. Sapa sing diaturi nembang? Nyuwun tulung sing klasik meneh karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Nembang apa? Bu Kesi? Matur nuwun sik Bu Kesi karo Bu Rini, karo Pak Hendar, karo Bu Sri sing panjenengane kepareng nglantarake awake dhewe sowan mrene lan jangan lupa salam hormat dumateng para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh wonten ing Kepoh. Monggo. Lawuh teri sayure lodeh. Njaluk. Ibu Rini mugi-mugi rezekine akeh. Amin. Mangan rendang sayure ya lodeh. Bapak dalang mugi-mugi ora rabi maneh. Aku arep ngamini kok abot ngono ya lho. Ya semoga-moga Bu Kesi. Sakmono parian kabeh. Ayo mimpin saka Mbak. Ayo Mbak Luna Maya, Mbak Luna Maya. Ayo. Parian ndongake Bu Rini. Ayo karo Pak Indar. Ayo piye? Tuku teri menyang ngendi ya? Sesek Pak ya, sesek mikir dulu. Ngebleng. Tuku teri menyang kutha mboten. Kutha Ngawi. Mugi-mugi Bu Rini tansah kathah rejeki. Amin. Selanjutnya monggo Mbak Mira. Mira Eka Sumber Kencana. Ayo. Mboten teri, Pak. Ana geni ra iso mlayu. Ya pancen geni ra duwe Ya kan sikil geni kon ra iso. mlayu. Mugi Bu Rini sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Lah iki jas iki kena Nadia Arina ya. Sapa iki? Neng Pantai Trini. Wah, suarane kaya ning jero guwa. Nang Pantai Trini. Mangan arem-arem. Bu Rini. Sing dieling-eling Bu Rini Studio kuwi. Mugi ayam tentrem. Amin. Ngono kudu cerdas. Ayo Pir. Iki sing senengane ngejim. Ayo. Ngejim ngae katok cekak, klambi ya siset, udele ketok. Alah wis ngono. Ke Surabaya membeli jamur. Cakep. Mugi Mbak Belva panjang umur. Allahumma amin. Ngapunten Pak, niki pancen obate keri niki. Ayo saka semangate. Selanjutnya ya Nduk, coba kaya apa? Piyayi kaya Ariel Tatum. Ayo, nggih. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Aku teko bar kuwi ya. Lah nglekar ae pinggir sawah lek nganti ana ula. Ayo. Kok Sherlock toh? Aku ngelekar neng pinggir sawah itu menikmati alam, Pak. Karo jago manuk ya. Jago manuk.
Kowe ngomongne manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babagan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Ayo. Iya. Nglekarmu piye? Astronot. Aku nglekar ning pinggir sawah. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu ning sawah mau. Nah iki genah iki. Yo Nduk niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Lungguh Kok kursi. mangan kursi? Heeh. Lungguh kursi karo lumlumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumlumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beras. Oh iya, heeh. Nggih, mugi-mugi Burini sekeluarga Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Delva. Mbak Delva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki kang kathah barokah, turah-turah lalokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Sehat, Nduk, Winong. Pak mati ya. Nggih. Alhamdulillah sehat, Pak. Alhamdulillah. Kegiatanmu poso ngopo ae? Kegiatannya puasa, nge-gym, terus bersih-bersih rumah, terus kuliah, terus main, terus luar takjil, ngabisin uang. Wis gitu tok, Pak. Oh iya, apik kuwi yen sampean nyumbang takjil ngono ya apik. Kok Jan-jan yen nyumbang? tradisine wong Jawa kuwi, Nduk. Waton enek takjil, terus ana Jumat berkah, enek wong genduren. Kuwi janjane wong sak Indonesia warek kabeh tanpa MBG wis jalan misal. Ayo. MBG makan bergizi gratis. Tembung gratis iki ngenyek karo rasane para kawula. Kok iso gratis? Wong kuwi dhuwit pajeke saka menungsa, saka rakyat kabeh sing diunggahke ning pemerintah banjur dibalekke ning para kawula. Ngono kok iso diarani gratis iki lho. Nggih napa mboten Pak Bu? Lah nggih. Ayo, ngene kudu dipenggali aja nglarani atine wong cilik. Sosok ana bantuan nggih wong cilik, kae dudu bantuan. Kae bantuan nggih wong miskin, kae dudu bantuan. Anane wong-wong ki do miskin, mergane sing dhuwur do rayan dhuwit do ngrogoti bondo negara. Yen kabeh mlaku apa mestine ora enek wong miskin ki ra ono. Iya to. Kaya ngono. Racake mesti sejahtera kabeh. Iya. Mula ya bab kuwi ben entuk kawigaten. Ngono kuwi. Poso wae ngatasé rata-rata muslim ya MBG tetep metu Nduk. Ayo. Jare kon sing ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah iya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD, anggaran dana desa. Kuwi saiki dipangkas. Akhire akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran. Yen nganti desa-desa ora wayangan, akhire sing mrongo senimane. Nggih napa mboten? Ayo ngono kuwi. Iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya. Sepi kabeh. Wis tak pantau dalang kae. Biasa. Dalang kae biasa. Awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso ndik iya. Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket apa kegiatan iku kok jenengan pilih kasih winomo ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira mau nutun. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengan iki pemimpin nek sindane ngadeg berdua iki ya tekonine sing padha. Oh, ngono. Ya. Yo, tanggapan. Jenengan iki lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge?
iya. Bulanan ayo. Idul Fitri jenengan iki padahal kemarin ijek minta maaf karo aku saiki wis nggelani aku terus jenengan gumun aku. Sik tok lek nggelani kowe babakan apa? Lah tadi kan itu menimbulkan iri, Pak. Lho Pak timbul meneng ae kok ya. Ngono sampean iso cerewet. Timbul iki maksudnya ki apa ya? Muncul. Muncul. Heeh. Oh iya. Wis Cahayu Birgita, Nggih. selama kowe iki poso ki kegiatanmu liyane turu ngopo? Karaoke, Pak. Karaoke. Nang nggon apa? Ya ning omah to, Pak. Kafe. Ora ning omah lah wong gak nyinden, Pak. Pak engko lali dadi aku latihane karaoke, Pak. Tembange apa lek karaoke? Oplosan, Pak. Poso-poso oplosan ayo ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Kegiatane nge-gym, olahraga lah ora keri to. Mboten, Pak. Oh, Ibu Kesi barang dingin tajak nge-gym. Ayo ngono kuwi. Apa nggih, Pak? Oh, nge-gym. Di mana? Hah? Di mana? Cedak omahku nggen apa jenenge etanku kae ning perapatan enek nggih nge-gym. Oh, berarti jenengan angkat besi, angkat beban. Enggak, ngangkat Bu Kesi kuwi lah aku. Ayo ngono kuwi. Ayo mau nembang apa berdua untuk keluarga besar? Ayo nggih. Sik tak waose Pak Dalang Sugeng Makarya nyuwun lagu Sesideman. Katur Bu Sri Andreas sarta Bapak Andreas. Sing ndekne nate nanggap Dalang Yoga sinden untuk souvenir pirang-pirange lho. Berarti nanti ya untuk souvenir, Pak. Kowe iso takon kuwi jane sinden apa kere? Ya katanya, Pak. Wis diparingi kok ya aneh-aneh. Iki saking kula keluarga Bapak Mailan Hendar Prasetyo saking Jakarta. Niku ugi Ki Sunaryo ketua apa ki? Sanggar Cermo Laras Ciledug Tangerang. Nah, kuwi Sesideman. Cermo itu apa, Pak? Lulang. Hah? Lulang. Oh, ya udah. Terus, Pak. Sesideman terus. Terus piye maksudnya? Loh, biasanya kan ada sawerannya. Picek ora enek apa-apane. Senengane kok karo Bohong saweran ya? kok iyip ya ora ngono. Bohong, Pak. Biar nggak mungkin loh Pak Hendar tuh ngasih surat cuma-cuma tuh nggak mungkin nggak sih? Ya Allah, iki lho ora enek apa-apane, kabeh ora enek apa-apane. Nun sewu Pak Hendar tinimbang kula dikuyo-kuyo sinden raketang 100 mang paringi to Pak niki Pak. Malah Enggak, dremis kabeh ora. Bercanda, Pak. Bercanda, ya nggih. Yo diwiwiti sing sepuh. Sinten, Pak? Sing tuwek sapa ayo ndang. Kula 17 tahun, Pak. 17 tahun. Alah. Wiwitane Nderek sapa, Nduk? Handerek sang peke. Iki wis pinter kok. Biyen nderek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk? Priya bagus kang olah budaya Sowan nang ngendi cah iki? Boyolali. Sowan menyang kutha gedhe. Hup, oper Ariel Tatum. Bendera teruskan yung-yung sawan Sing salah dek to. Engko sing disalahne aku, salahe ora tanggapan. Ngono. Mulane koyo aku nang Kok iki karaoke. sinden ya golek salah. Sing salah mesti aku mentian.
Salahe sepi. Kok dibong lho, Pak? Selendang kuning Nona no. kang saking wukir. Hop, bir kita. Suara kurang permana ning wasisa ngumro. Napa le? Oh, tanda tangan. Oh nggih. Wayang napa niki sini? Bathara Guru. Bathara Guru iki adike sapa? Bathara Guru kuwi adike Pak Bathara Dosen ya. Ditanda tangan pundi niki? Nggih pundi? Nggih sapi niki. Oh nggih, niki lho. Dongakne esuk dadi dalang kondang ya Le. Bojone akeh. Ayo. Ora. Nggak boleh ya, Dek ya. Le, nyuwun THR Pak Dalang. Pak Dalang niku sugih saestu lho tenan. Provokator. Tenamu. Nah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan, sik. Nah. Niki Mak, niki. Sampeyan tanda iki rungono bir. Iya. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampeyan tanda tangan karo duit milih ndi? Tanda tangan. Iya. Nah, tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sindene wajahe kaya kotak amal malan. Lho, lah duit kuwi penting. Sama nek ra duwe duit ya ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem cecek. Gurem iki kiwan cilik ning gateli ora ngono. Tapi jeneng ini yo mbok yo sing anu to Pak, mosok ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Ojo cetel-cetel to Pak. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Nggih iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rum. Sinten? Awakmu. Angung rumarang bendara. Nano. Tiasu Lestia pijer ngincangake halis. Masuk berdua. Terus tresno sesidheman. Ya, Bir. Luwih becik patenan liwat saking
matur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni isi Surakarta sarjana seni. Masa? Klebet ingkang ngasta Demung nika piyayi saking Boyolali sing agem kaca tinggal. Kuwi piyayi Boyolali. Tak kira Pak Tristuti kuwi. Kaca mripate sami niku putranipun Ki Suryanto Karanggedhe. Lah iya, sedaya menika para alumni, para guru-guru. Ha iya, Mas Raja Malaya ning isi. Ning isi Muhammadiyah, ayo. Ora enak ya, ora nggih. Mangga, sapa mau terus e? Mbak Bir. Kuwi. Oh. Maaf ya, Pak. Apa? Lali. Ah iya biasa. Sampean sih sepi. Iya, kena tok kena jangkrik iki. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane. Matur sembah nuwun.